warahmatullahi wabarakatuh. Kula Isnaeni Putri saking kelas 12 MIPA 6 nomor urut 16. Ning kesempatan dinten niki kula badhe ndamel souffle pancake ala Jepang. Camilan awujud jajan ingkang alus niki saweg populer wanci puniki. Kedha asal Jepang niki naminipun Japanese souffle pancake. Panjenengan saged damel dipun piyambak wonten griya amargi caranipun cekap gampil. Bahan-bahan dipun siapaken nggih punika kalih butir tigan, sekawan sendok nedha tepung terigu, setunggal sendok nedha gendhis, setunggal sendok nedha susu cair, sepalih sendok teh baking powder, sepalih sendok teh vanili bubuk, siapaken kalih wadah kangge pisahno jenar tigan lan petak tigan. Lajeng kocok petak tigan ngantos ngembang kinten-kinten selami 3 menit. Niki kula ganti nganggo kocokan spiral supaya cepet. Tambahkan setunggal sendok nedha gendhis, kocok sekedhap. Selajengipun jenar tiganipun kula campur setunggal sendok nedha susu cair, dikocok sekedhap ngantos nyampur.
Sesampun punika tambahken sepali sendok teh vanili, kocok sekedap, sepali sendok teh baking powder, sekawan sendok nedha tepung terigu, aduk ngantos radin. Sesampunipun tercampur sedaya ning perangan jenar tigan lan lajeng kula campurna adonan petak tigan lan jenar tigan, aduk ngantos radin lan kekempal. Salajengipun kula cithak adonan kinten-kinten kalih irus wonten teflon. Wangsuli ngantos adonan telas. Sukani topping lan siap dipunnikmati. Sampun mantun piknikipun kula damel. Niki hasilipun. Monggo dicobi piknikipun. Rasanya lembut dan enak. Semanten video cara damel souffle pancake ala Jepang saking kula. Menawi wonten kelepatan wekdal pengucapan, kula nyuwun pangapunten lan nyuwun kangge maringi saran nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.